Man, bukan di. Dulu terkelan jadi nih Pak. Nah jenengan apa tuh? Kon ngepeni wedhus. Betul ngomongno ya? Ya, iki urung ngantuk. Nah, iya neten kan jenengan nggih entuk pahala ta, Pak? Hop. Rocok apa piye iki? Iki rasane mlebu. Ablas yo Pak RT lho. Ngapa? Ngerti kok kon merono. Kon ngapa? Ngepeni wedhus. Pak Bukang kon ngepeni wedhus. Iya, wedhus sing sesuk dienggo korban ngono lho. Lah wedhusé kurun apa? Lemu. Maksudnya pertanyaanmu Wedhusé niku lho, kurun apa lemu? lah kok nyawang aku? Lah sing dijak omongan jenengan lho. Apa ameh nyawang berarti? Mungkin jenengan cemburu. Cok, ojo lali bapakmu dikandani yo. Kok nyawang berarti? Tumbal mirip rambang bawang. Rico. Kurang iki. Iki mung kurang kecap tok iki. Lah. Yah mene kok ya wis subyek wae to. Lho, kanggo prepare sik. Lah apa genah sisa awake dhewe iki entuk iwak. Lho, sesuk kan bakal korban. Mesine genah oleh iwak. To kampung kene iki sesuk genah korban. Pak RT? Pak RT genah wis korban 2 tahun wingi no. Pak Kliwon. Pak Kliwon wis korban tahun wingi. Ya wis, nek sesuk ora le dum-duman iwak, bumbune arep nggo bakar jagung. Bakar jagung kok bumbune komplite kaya ngono lho. Lho, emat lho. Bakar jagung rasa sate. Sate wedhus. Mbek. Makanya to. Lah wis diomongi wedhus kok. Wedhus apa? Pak RT we ora duwe wedhus kok. Ngongkon kowe kon ngepeni wedhus barang. Wong Pak RT niki goleki kula. Kula ajeng kan ngopeni wedhus. Lah sakniki wedhuse pundi? Lho, Kok ya mbuh ta? lho aku ora ngerti kok. Jenengan iki sebagai istri kudune nggih mudeng to. Aku kira ngerti tenan kok kudune. Kowe iki yo lucu. Jenengan iku bojone Pak RT lho. Nek mboten ngerti, niku ya ora masuk akal to, Bu. Lah wong paribasan Pak RT tumbas cikiwe laporan lho. Mosok niki tumbas wedhus mboten laporan. Kok ngayal mentas. Lah kula niku terlahir untuk ngayal. Nek mboten ngayal nggih mboten bugang. Pak Debogang. Iya, mengko nek ketemu konon ning nggonanku ya le, arep tak kon ngepeni wedhus. Nggih. Lah wedhusé niku kurun apa lemu, Pak? Takon ngelke. Ngelke pripun ta? Takon kula sesuai tema lho. Nek pandanganmu lho ora penak. Lah ngrembukane kalih jenengan lho. Mosok kon nyawang wit asem. Weh, gendrone nesu lho. Ojo lali Pak dibukang kandangmu ya. Nggih, Pak. Kon nyawang wit asem. Nek ora tak mlebu teng jero omah. Aku ngopo? Lah mbok menawa wedhuse jenengan dheleke teng jero omah, Caramu mikir iki piye to jane iki? jenenge insting intelijen nggih ngeten iki. Kowe iki bali kono wae. Arai gawe hawa tok. Bali pripun to? Kula niku nampa mandate saking Pak RT. Dadi kula kudu membongkar misteri hilangnya wedhus niki. Karepmu ganggang. Permisi. Penggeledahan segera dimulai. Angger mengko eneng barang-barangku sing ilang, kowe sing tak tutup. Angger engko ana barang-barangku sing rusak, kowe kudu tanggung jawab. Apa tuh, Bro? Gangkai lho, Bukan lo. goleki wedhus. Bukan. Iki apa? Menjalankan amanah jenengan lho, Pak. Amanah apa? Lho, lah jenengan ora goleki kula, turune kan ngopeni wedhus. Iya. Lah
sakniki wedhuse mboten enten. Kula niku semelang nek wedhuse didelikke Bu RT. Wedhus apa? Lho, lah jare wau kula kan ngopeni wedhus. Iya, tapi kuwi dudu wedhusku. Tur nek wedhuse durung diterke rene. Pripun ton jenengan iki? Lah wong wedhus urung ana kok wis kongkon kon ngopeni lho. Tuwas kula niku debat sengit kali Bu RT lho. Sik meneh aja urusan karo menungso siji iki. Marai emosi. Lho, kula niku menjalanke amanah lho, Bu. Ampun mojoke kula to. Lah kowe durung ketemu Pak RT kok senengane wis nyimpulke nek wedhus iki ana ning kene. Caramu mikir iki piye? Niki insting lho. Insting intelijen, Bu. Mbok dimaklum. Lah wedhus iki ame diterke Bu Riri dhewe ngono to, Pak? Jane ora iki. Lah sing ngeterke sapa? Waduh, ora ngerti aku. Lah informasi niki piye? Nah, jarine kuwi to arep ono sing ngeterke. Lah sing ngeterke kuwi dienggo surprise. Kok gek sing ngeterke kuwi mantanmu kae, sama Susan. Surprise gek kuwi. Wis ora mutu. Ya mbok menawa surprise kuwi kok. Bu Reri kuwi piyai luhur, piyai ampel. Ora mungkin kenal Susan. Mbok menawa Susan ki sedulure. Teko coba sedulure itu. Takon Bu Reri ki takon sing penting sisan lho, ora takon kaya ngono kuwi. Lah kok sing penting iki apa? Ya contoh niki, Bu. Tahun ini kan nyumbang Kampung Riwil buat korban itu kambing toh, Bu. Nah, kalau tahun depan itu nyumbangnya buat korban sapi gimana? Halo Mas Bob. Halo, ada yang bisa saya bantu? Sementara ini belum ada Mas Bob. Tapi ini tunjuk riyen, Mas. Oke, siap. Mas, jenengannya pun saya jajak gini ki. Boros lho wonge. Lho kuwi apa tok Is? Lah wong yen aku dijajake Mas Bob wong kuwi ya kepayon lho. Sudah, jangan berteman. Bertengkar. Inggih, karena kita semua sama. Oh iya. Mula pirang-pirang dina atiku ki ora kepenak. Dulu kowe lagi kena alangan to, Le. Terus, Pak. Ya wis Le. Yen pancen dalan kuwi sing kudu mbok tempuh. Mbah. Jane kula niku tesih pengen teng mriki. Mergi kula ngrasake ayem nek caket kalian jenengan. Le. Wong lahir kuwi pancen dono pepisahan. Mergo wong urip wajib ana lelakon pepisahan. Mbah, Wis bejane awake dhewe kuwi pisah. Ora mergo congkrah. Mergo kowe gelem berkorban kanggo wutuhe sedulurmu, wutuh bapak lan ibumu. Mbah. Mungkin nek urusannya sampun rampung. Kula bakal balik. Ngomongin jenengan, Mbah. Pokoke kudu ndang mbok rampungke. Yen pancen awake dhewe wis ora kudu ketemu, ya wis kuwi sing dikersakake. Boten, Mbah. Pokoknya sesuk niku kula tetep pengen ketemu jenengan.
nek sing dikersakake Gusti Allah kudu pisah. Terus arep kepiye? Mbah, wis kono ndang budal tak pengistoni. Sing bisa aja mengatiku kowe gelem berkorban kanggo kepentingane wong akeh. Muga-muga urusanmu bintang rampung. Dadi pengorbananmu ku mau ora sia-sia. Wis kono ndang budale